wong ayu sing kaya godhong tunjung netramu Sembodra manuta ndak gendong Sembodra tobat wong lanang sing ayu gantenge nganti kliwat ukur ganteng po ayu ganteng kakang Raden Janaka piyaite gantenge kaya ngono mendah kaya apa lato-latone Sembodra ing atase wong wadon nganti ripalungguhan iki nek pinter gawe aku dadi kasmaran kaya mengkene mongko Prabu Jata Gimbaratu saka Guwa Barong yektine wis Nyakrawati mbau dendho ngenyam kawibawan kemul kamukten ning nyatakne uripku isih gotang uripku isih ganjil lamun to durung bisa mondhong mustikaning jantungku kowe Sembodra wong wadon wiwit saka pucuking rambut nganti jempol sikil ora ana cacat sirine dasare wasis Sembodra solah lan wiraga eloke wadana ndudut rasa irung mancung karya wuyung dadi lan pantese mripat yen mulat sajak njejawat tur tipis lambene yen guyung gregetke kewes-wes marakake gemes kowe Sembodra kanggone Prabu Jata Gimbal luwih gampang tresnani wong wadon 1000 tinimbang lalekake siji sing wis gegem jantungku Sembodra nuwun 1000 sinuwun Prabu Jata Gimbal gogok piye kula caosi prisa ingkang manggandrungi nenggih Dewi Wara Sembodra menika boten legan, boten prawan, boten ijen malih nanging sampun winengku ing kakung panengah Pandhawa Raden Janaka yen ngantos jenengan nekat badhe tresna kalian Sembodra niku padha karo ngrusak pagrayu ngubrahke wong omah-omah taksih kathah para wanita ingkang taksih suci, taksih legan, taksih prawan. Keng menapa jenengan tik malah kedanan kalih bojone Janaka. Gagah-gagahe wong lanang yen iso ndemeni bojone wong. Kuwi gagah-gagahe wong lanang. Mula pinalangana rumpak rinanti medhot kok. Aku wis kadung ngengkleng bingkleng anglamong edan kepayang karo Sembodra ning nuwun 1000 katresnan nggih sinuwun katresnan menika yektosipun kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng titahipun ingkang awujud uruping jiwa luhur lan menapa to sebabipun menungsa pinaringan rasa tresna supados para titah antarane lanang kaliyan wadon saged gesang bebrayan linambaran sucining bebuden supados saged dados lantaran tumangkari menungsa ing jagat raya nenggih lairipun jabang bayi ingkang minangka panyambunging sejarah
Kodhawi saking menika Kanjeng. Katresnan dipun paringaken dumateng titah ing pangajap supados sedaya tumindak lan pakartine menungsa tansah linambaran rasa tresna mboten namung bab katresnane jaler kalian pawestri nanging katresnane menungsa kalian sesamining gesang welas asih rasa trenyuh guyub rukun samat sinamat dan gotong royong niku yektine woing katresnan dados menawi tiyang saged bebles anggenipun gagapi lan pinter ngetrapaken mungguing tumindak jagat menika wontenipun namung ayem tentrem bagya mulya merga kesrambah rosane rasa tresna kala wau lan malihipun sinuwun Prabu Jata Gimbal katresnan mekaten kanugrahan saking Gusti ingkang kula kalian panjenengan boten saged nampik milih sarta katresnan menika boten saged dipun peksa awit rasa tresna menika sipatipun suci lan tulus mila katresnan kok nganti kangge dolanan katresnan kok nganti kangge lemeran katresnan kok kangge sembranan tiyang kala wau badhe kaprawasa karmane katresnan merga tresna niku suci mila kula aturi ndhahar atur kula mumpung dereng kebacut mang cupet mang lereni anggendika gandrung kalian pun wara sembodra merga nika wis duwe bojo yen pancen sampean ra kena diempet pengin gandrung karo wong wedok yen jaman sakniki pancen yo angel yen riyen udakara taun 90-an ngen poluan nika kathah sinuwun biyen ning niku biyen nggih nggih niku gremone jare nang kene wonge teko mila ampun lah niki mangke glandang carang saka pucuk kriwikan dados grojokan perkara sepele dadi gawe merga bojone Sembadra sing jenenge Raden Janaka niku lananging jagat lan curing Madyapada sisip semburit simbirit luput katuranggane niki mangke sampean ra iso rabi karo Sembadra malah iso malah sampean kelangan nyawa niku saestu Odo montap lerke netap supaya yaksine pidodo kang mawing wengis netra kocak ngontar handir cicep nyomengolok sokro praupan bratak branang kaya kembang urawari yen kasumeta marang seketeng mubal muluk metu dahanane ladal Togok Tejo Mantri wonten dawuh Kanjeng ora perlu kowe kakean gunem sing tanpa gunung nadyan kaya ngapa lan kepiye wis dadi sumpahe Prabu Jata Gimbal yen aku urung ngrabi Sembadra luwih becik ndak entengke patiku lajeng carane kados pundi aku ki wong lanang ya kudu tatak tetek lan tanggon ndak golekane Janaka ndak tembunge kanthi becik ndak jaluk bojone syukur yen entuk parandene nganti ora dililakake tan wurunga Janaka bakal ambyar dadi lebu merga kaprawirane Prabu Jata Gimbal tak budal ning Madukara kok Sikrakala kang tumingal kasampun namya mataloi ngertatet jiwateng kota
katriya Triasmara marang Risang Katirate Ratune wong Cakra kembang batu tobat jagat dewa Bathara jagat mangestungkara ya kene pinter banget Raden Janaka anggene ganggu kelawan batine Jata Gini nadyan to karo kadangku sepuh Kaka Prabu Jata Gimbal aku wis diuja paribasan Gateng Mutiara wae klakon nang parandene yektine bondo donya derajat pangkat kuwi dudu ukurane marme menungso nang yo no katresnan jati sing kudu ndak udi sing kudu ndak upati Raden Janaka aku kedanan karo kowe Raden nadyan to mesti wae aku bisa mawas diri aku mung wujude buta wadon ning katresnaku nyatane ora bisa dipenggak ora bisa disirep kudu goleki jejantunge ati ya kowe Kakang Permadi mula aku nyuwun kanthi banget aku ora kudu dadi garwamu suwene nganti pirang-pirang taun aku mung pengen entuk pengasih saka panjenenganmu Raden Arjuna aku tak goleki kowe aku tak nembung karo panjenenganmu Raden Janaka aku ora kudu kok pek bojo aku sewengi kok keloni wae wis marem Raden Drupyat yung mulak sekarang kanda nyorong angrarudet nolot linantan sangke wali Jata Gimbal sing kecacang karo kowe. Neca pantese padha aku kapinggang laku